Ayo, jan malah teko lebuleng tikus. Apane lho sing jan. Sirkuit iki lho tikusnya balapan malah. tikus iso sirkuit barang lho. Piye? Lah ki mbok jiarne yo an. Iki balapan urung menang kalah urung ngerti jar gitu. Tokung tikus serti ketok genah ki mbok dipateni ngono lho. Ijik balapan Kang kok iso Balapan ki lho. metu neh pora iki jumping jumbul iki mau. Yo wae digebuk. Ijik balapan Yo sirkuit. entek parine engko. Ora to, ijik balapan yo ora ngopeni pari ngono kuwi. Iya dhek saiki modho metu lah engko lek wis kowe ngalih kira yo dipangani parine. Iya ya. Tapi wis buleng kok. Tapi jan malah ganggu wong cek ndelok hiburan gratis iki mau nek tikus balapan malah teko. Yo mlebuleng meneh niki.